Culke, Kang. Apa Dimas, culke. Iki arep tak pulasara Bagong wani karo Paman Garbaruji. Kowe ora eling, Bagong iki sapa? Bagong iki panakawane Ngamarta. Kowe karo aku iki nalika cilik dimong Bagong. Siapa ini? Aku, Gong. Sapa? Antasena. Alhamdulillah. Semar iki digdaya tenan, kirim wong sing belani karo aku. Culke. Ora bakal tak culke. Nek kowe ora gelem ngeculke tegese, Pak, Kakang ki ora kelingan karo labuhane Bagong. Ha, ngono lho. Kula niku sampean cilik kula omong, gedhe bareng gedhe karo muntir sirahe sing ngomong niku sampean niku wong duwe rasa kemanusiaan apa mboten? Ya wis, Ben. Pokoke arep tak untir. Yen perlu arep tak pateni. Lho, Kang sampean klebon apa? Nek sampean arep mateni karo Bagong, aku sing ora trima. Tan trimane Dimas Antasena. Wis ora tak anggap kakangku meneh mergo sampeyan wis ora iso nggelar lelakon sing becik sarta gulung lelakon sing ala. Tegese ora ana gunane sampeyan kuwi dadi kakangku. Aku lho abot Bagong. Dimas, kuwi aja edan. Ora edan wong sampeyan yo nyatane ora iso tak elikke kok. Ayo culke. Culke, ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke. Niki nek sampeyan ra ngeculke mengke niki dadi perkara lho. Kula disenani melih, salah menah. Njaluk susaka salah. Dikon bae nang Ndarawati anu Ngamarta ora gelem terus dadi geger antaraning putra Jodipati salah. Kula niku serba salah to. Dicolke. Colke sik mengke nek kepengin ndekep didekep melih. Mboten sak kemrungsung. Colke sik to. Ora bakal tak culke, Kang. Culke ora. Culke ora, Kang, ora bakal tak culke. Nek ngono Kakang wis ora kena dikandhani. Kakang ora kena dielikke. Kakang ora kena diprenggake becik. Ora bakal tak culke karo apa. Oh ya nyaluk pangapura, Kang. Ingkang rayi Garbaruji pun Setyaki Cemadung dawuh. Wo, ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wo, ingkang putra ing Sapta Bumi pun Antarja Cemadung dawuh. Ana apa Pakde kok Pakde ngawe sanggane para putra? Mak cilik Setyaki Kakang Garbaruji Kakang Antarja anakmu lanang Antasena wis ngadhep ngendika sing terwaca. Setyaki kula wonten dawuh. Gatotkaca kula wonten timbalan dawuh. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakdi? Wektu dina iki aku nyrono mayang anak-anakku kabeh. Luwih-luwih Setyaki ing ndak kanthi saka negara ing Dwarawati. Ndri. Ngerti yo? Jeneng ingsun prapta ning Praja Ngamarta samengko entuk pakaryan ya kuwi supaya madhangake negara ing Ngamarta. Ngendika Kyai Darmakusuma yen to Ngamarta keteman begluk mayangkara. Esuk loro sore metekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Ndri. Durung nganti rampung nggonipun Kakang bakal mbudidaya madhangake negara ing Ngamarta. Babak anglayoni jujul anusuli. Paripun sowane Bagong. Monggo Bagong ngandharake yen to Semar bakal gawe srana padhange negara ing Ngamarta. Nanging dadak nganggo srana Semar kepengin mboyong wujuding pusaka telu ya kuwi pusaka katelune kang aran Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Nganti dadi padu kalawan nata ing Ndarawati ya wakmu ing Dwaraka. Samengko Bagong mlayu saka negara Ngamarta bakal wadul marang Semar Badranaya. Mekaten Gusti Prabu. Iya. Lajeng parang paduka Setyaki Garukkaca Antarja. Bagong susulen aja nganti dadi daredah antaraning nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya. Yen Bagong berguguk ngutawaken bondan datan Ratu. Ora gelem bali marang Praja Ngamarta budi sembadanana bangga rampungana. Budi sembadani bangga rampungi kersanipun. Yen Bagong wani karo kowe ing padha ndak utus waya gawe srana bali ning Bagong marang Praja Ngamarta. Ndak keparengake ngruda paripeksa panggatipun ing Rai Benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki Setyaki. Nggih ngestaken dawuh ora Bu.
asem. Dadi telat leku bali neng Karang Kadempel. Limbukane gayenge ra jamak-jamake. Dadak nonton banci loro aku. Wah, jan wis. Bareng tak pikir-pikir kok suarane Ratu Ndarawati kok ora kepenak. Sinuwun Ndarawati kok sajake ora cocok karo Semar. Iya. Kowe ngunekke bapak sak kepenakmu dhewe ning Ngamarta mergo bapak ora ana. Ning nek ucapmu mau tak kandhake bapak nek nganti bapak muring ning pikiranku kok malah iki tak nggo mbuktekke antaraning Semar karo Kresna iki janjane ampuh sapa. Wis men tak laporke bapak. Arep tak tambah-tambahi. Ya wis ben aku tumbak cucukan mbok men. Pak kowe dunekke wong kere, Pak kowe dunekke wong ra duwe. Pak kowe dunekke wong jalma menungsa lumrah. Kok kepengin gaya pusaka telu, cecak nguntal cagak, cebol gaya wulan, wuta ngitung lintang. Kowe dunekke cecak, Pak. Cah, Semar ki wong kajen keringane dunekke cecak. Anggepe lara ya atiku dunekke kaya ngono. Lho. Sopo kae? Wih, lho. Kok nggawa dus-dusan? Wah, genah iki arep ana apa-apa iki. Yakin iki aku wis krasa iki tanganku teng kerjut. Utekku panas ki arep ana sing gawe masalah karo Bagong. Ya, waton aku ora salah. Aja kok nayaka dewa medun nek Bagong ora salah. Rawe. Tak rantas malang tak putung legane atiku. Ketok nek kowe wani harus Setyaki. Enten apa to? Aku nguncalke sikil kok kowe nguncalke sikil. Tak kira ngejak bal-balan ya. Bagong, Nun. Sampeyan kula ngaturaken sembah bekti kula kanca nggih, Den. ya tak tampa. Kok ketingale pasuryane abang bareng ngunjuk anggur merah nggih? Ora Bagong. Lah napa? Ha pripune? Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kenapa? Kowe kon bali ning Amarta. Lho, lah mau ngunek-unekke bapak kok. Ngunekke bapak kere, bapak ming wong loro saudon telu saurupan. Arep kepengin gaya pusaka telu bapak ki bapakmu ki derajate apa, Gong? Ngoten niku ha ya lara atiku. Mula ajeng kula laporke bapak. Padha-padha sing momong para Pandhawa. Sinuwun Ndarawati dadi pujangganing Pandhawa, Semar dadi pamomonging para Pandhawa. Tukang momong karo pujangga ditu menang sapa? Lho, yen ngono kartu Mbak cucukan. Ya men. Mangkel aku. Bapak ki wong kajen keringan dikerek-kerekke. Aku ngerti bapak ki kere. Nek rasa disebut-sebuti ngoten niku. Terus sampean teko iki ajeng napa? Nemban dawuh timbalaning Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu dawuh piye? Koko Prabu dengkulmu melocot. Anggemu kae kakangmu piye? Oh, Deng, sinuwun dawuh pripun? Kowe kon bali ning Amarta. Saniki? Ya, Nek kula mboten kulon, tegese wani karo Setyaki. Bunggo tak sembadani, budi tak rampungi. kula ajeng mangajar nek kula ora gelem bali. Ya. Jojo muntep lerki netep ale tragocak ngundarandi matane mendonong wani araku sen nek wong disumbari Setyaki dong drodok do wedi monggo nek Bagong selamanya saya hidup sasuwene aku urip aku durung tau disumbari karo wong
Aku sampean wani nyumbani kalih kula. Merkitek adikku. Yen ngono ora gelem bali ning Ndorowati. Ora arep mulih ning Ndorowati. Omahku Karang Kadempel. Aku nek mulih ning Ndorowati mengko sesasi dadak bayar. Padha wae aku kos. Mulih ning Karang Kadempel. Elek kaya ngapa? Karang Kadempel omahku. Yen ngono wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Bidi amblek babak dadamu. Bidi iki apa? Bidi iki ayo kok ya ora ngerti ta. Ora sok ngomongke. Kok bidi? Bitu sing jenis asli iki bitu. Rasaku kan bangal kuwi apa aku sing tekaning pati. Ayo Mas jajal. Kowe apa aku sing sirna Margalayu? Nek ra tak disiki cilaka iki. Oh, leleng. Lo. Oh, bajigur. Waduh. Semua sak tununan moncrot e cangkemku. Iya. Ki nek ora prayitna ngati-ati nek ora aji pengawuran ora iso menang karo Sencaki. Ayo, Mas rene. Rene urung kalah aku Sencaki. Binti paman musuh wong edan kalah gelut kok gawe jugangan. Kula tiba teng jugangan ora iso munggah ditendangi dada kula terus ditutut diajar duleng-uleng sapenake dhewe. Ama Suramarata Jaya Marata. Ayo Sencaki. Mungsuh wong katok, wah ragene ra ana apa-apane kowe. Wong edan werna-werna tangane nyawuk lemah raupke rai kula. Sing kiwa nyaut telek tempekke dada kula. Gilani pokoke. Kaya apa tak ajare Bagong.
iki aku? Sapa iki? Gatotkaca. Walah, Gandara Gatotkaca. Iya. Oh nyekel sirah kula. Arep tak untir. Aduh. Mesti petil nggih. Mesti wae petil. Sing petil lho ampun ming pedes. Kula mau nek diuntir kok ming pedes tok. Kudu nganti petil. Mudar dening aku Bagong aja wani karo Paman Garbaruji. Alah, mer kerkasa iki. Rekae aku ki arep kaya Petruk nang nggon lakon Semar bangun kayangan kae lho. Gleleng banget malah kecekel sirahku alah Gusti. Kula nyuwun pengayoman. Rasah nangis. Nangis arep petil dase. Aduh. Mbok ampun kenceng-kenceng. Ra iso ambegan. Ya wis ben. Pancat pundakmu jebol sirahmu. Alah. Ngrekoso uripe. Mbok dewa paring pengayoman karo aku ya. Pak, nek kowe wong digdaya, kowe mbatina sapa sing iso ngewangi karo aku, Pak? Aku diuntir Dara Gatotkaca mir. Lah, belani karo kowe kok ngrekoso uripku mir. Aja meneng wae mir. Culke, Kang. Apa Dimas, culke. Iki arep tak pulasara Bagong wani karo Paman Garbaruji. Kowe ora eling, Bagong iki sapa? Bagong iki panakawane Ngamarta. Kowe karo aku iki nalika cilik dimong Bagong. Siapa ini? Aku, Gong. Sapa? Antasena. Alhamdulillah. Semar iki digdaya tenan, kirim wong sing belani karo aku. Culke. Ora bakal tak culke. Nek kowe ora gelem ngeculke tegese, Pak, Kakang ki ora kelingan karo labuhane Bagong. Ha, ngono lho. Kula niku sampean cilik kula omong gedhe bareng gedhe karo muntir sirahe sing ngomong niku sampean niku wong duwe rasa kemanusiaan apa mboten? Ya wis ben. Pokoke arep tak untir. Yen perlu arep tak pateni. Lho, Kang sampean klebon apa? Nek sampean arep mateni karo Bagong, aku sing ora trima. Tan trimane Dimas Antasena. Wis ora tak anggap kakangku meneh mergo sampeyan wis ora iso nggelar lelakon sing becik sarta gulung lelakon sing ala. Tegese ora ana gunane sampeyan kuwi dadi kakangku. Aku lho abot Bagong. Dimas, kuwi aja edan. Ora edan, wong sampeyan yo nyatane ora iso tak elikke kok. Ayo culke. Culke, ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke. Niki nek sampean ra ngeculke mengke niki dadi perkara lho. Kula disenani melih, salah menah. Njaluk susaka salah. Dikon bae ning Ndarawati anu Ngamarta ora gelem terus dadi geger antaraning putra Jodipati salah. Kula niku serba salah to. Diculke. Culke sik mengke nek kepengin ndekep didekep melih. Mboten sah kemrungsung. Culke sik to. Ora bakal tak culke, Kang. Culke ora. Culke ora, Kang. Ora bakal tak culke. Nek ngono Kakang wis ora kena dikandhani. Kakang ora kena dielikke. Kakang ora kena dipringgake becik. Ora bakal tak culke warga apa. Oh ya nyaluk pangapura, Kang. Kandhane ngayal. Mbok diculke. Gong, Nun. wis diculke. Wis po? Wis. Wah, ora krasa e. Ngatur nuwun nggih, Den. Ya. Aku nek ora iman karo kowe, sengoro aku gelem ngewangi karo kowe. Lah nggih. Wong kula janjane dipitung niku ya ora salah. Lah iya. Wong aku mung dikongkon bapak kok. Iya. Nek kula dikongkon bapak ora iso ngrampunge
pakaryan isin to kula dadi anake. Iya. Ane kok do ajeng mateni kula. Ngemban dawing Wandarawati. Kae putra-putra kene ora ngestu padha dawing wong tuwa wedi nek didukani. Mula terus do kelangan pikiran karo kowe arep tegel. Oh, sencake sing mun jotosi kula. Mas Isnake jotosi kowe. Empun. Niki lho untuk kula. Untuk lumeng loro bidal siji. Ngrekoso to? Ya wis ora apa-apa. Aku ora apa-apa pripun? Terus karepmu Isin kula. isine piye? Isin di Pulau Serondara Garukaca. Nek ora ora-orane kudu males lara wirang. Bagong ki wong tuwa ditonton piyai suwene akeh, dipiting sirahe. Ora trima aku. Tan trimane nek kowe ora trima karo ngopo? Maju meneh opo piye? Ora. Lho. Aku ora, Mesti kalah. ora usah wedi. Kowe ora kalah. Sebabe Ana aku. terus ngapa? Lho. Kowe ora percaya karo aku apa piye? Percaya ning terus ngapa? Kula maju diajar, terus kula semaput utawa mati, terus sampean belani. Terus kula le matur nuwun sok kapan? Lah iso gleleng sok kapan? Mati ki gleleng. Tau weruh ana mayit gleleng. Ora tau to? Ning wangi ya terus terang wae. Tae wangi. Carane Aku mlebu ning awakmu. Aku ngleboni kowe. ora guyon. Apa iso apa? Mosok jeruk minum jeruk. Aku areng ngleboni aku ki maksude. Aku mlebu ning awakmu ngono lho. Carane Sifat panglimunan utawa nganggo cara ora badan wadak ngene iki. terus medale Metu bun-bunamu. kene. Heeh. Kowe iki bolong. Nek bolong kula mudhar. Aku sifat alus ki ora bakal iso mbolong awakmu. Oh iya. Carane Ngamet ambegan. kula. Heeh. Wis iki oh iya. Ora usah kesusu nek tak dawuhi mangket ngampet ambegan. Oh nggih. Kowe nek tak leboni dadi wong digdaya, Kong. Estu napa? Iya, Tenane. tenan. Kowe diantem ora apa-apa, yen perlu ditibani gaman ora apa-apa. Merga Saka dayaku. wah. Gleleng nggih. Ha iya. Nek perlu kowe matek aji panglimunan ora weruh. Kakang Antarja ora weruh karo kowe iso mulasara wong loro kae. Nek pancen arep tegel karo kowe. Oh. Kono dong mati aku ora weruh. Ora. Mbok manggon tenggen kula nek bengi mawon. Lho. Arep ngopo? Arep maling e. Arep maling kok dibang-bangi ngono ya, Gong. Nggih. Wis ngampet ambekan. Siap. Wis. Nek wis ngampet ambekan ngono kuwi aku tak mlebu ning awakmu. Mun nek kowe tak leboni, kowe arep gleleng ya sakarmu, arep menangan ya sakarmu mergo kena dayaku. Kakang Gacora bakal iso mateni karo kowe. Kakang Antarja ora bakal iso nglarani karo kowe. Wis ngono ya. Aku tak mlebu ning awakmu. Selan jeblok wetenge. Ceramah. Aduh, Riki niku wis mak plentrus. Riki mak tur-tur ngono. Gimana? Ya. Toto-toto ya, Gong. Tak mlebu ning awakmu. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Gong. Wis. Wis. Aku wis mlebu. Wis napa? Wis. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Wis ning awakmu aku. Ini berarti wis teng jero. Wis. Wis aku wis mlebu ning awakmu, kowe arep ngopo-ngopo iso kasembadan. Gleleng iki aku. Wis, nek ming ngonton Gatot Kaca Antarja kiwa. Sepelekke. Terus kekuatan kula? Kowe arep mabur iso. Mosok? Iya.
Carane piye? Carane ngeduk lemah ping 3 sing seru. Terus kowe batinmu nyuwun mabur, engko rak mabur. Oh iya. Tes dulu. Ya. Wah. Ngendi-endi ketok. Waduh, wah, nek malam prei ngene iki ya teng krelip e. Ya dolan-dolan. Niki nek ngendheke piye? Ya sebatin nyuwun mandhek ngono. Ning isine dhuwur. Ya. Wah. Waduh. Kok malah ngidul-ngidul arep endi? Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Ora nggo ngono kuwi engko nek tiba lho. Masa Nek kuwalat tiba kowe. men. Sing penting weruh. Oh lah, waduh. Lho kok cendik? Oh, Prastiwi. Rambentuk. Weteng kok dinae undak-undakan. Rawangun babar blas. Golek sing rada enom ah. Ra medun ah ndak. Engko ndak tiba. Dun. Wah, jan. 16 bumi saged. Iso. Carane Ngambetan began terus nglithak. ngono kejegluk. Pokoke yakin nek kowe ora bakal kejegluk iso ambles bumi. Yakin. Wela. Edian tenan. Wah. Waduh, wah telone dede. Colong kok ya. Oh, jaratane. Waduh sing irung suwe sing mati ketara. Sing bosok lagi mripate. Wah. Mesti mbiyen sok aleman uripe iki. Ketara dicukur barang. Rambute gleleng, samping ditipiske. Kaya mohak. Jedul ah. Oh. Langsung mabur. Nyiluk langsung ambles bumi. Langsung jedul meneh. Terus tengok. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Gatot Kece. Gatot Iwul. Ayo, iki Bagong Patenana legane atiku. Ridu mawur dan palaran mangawur-awur wurahan tengarane ngajur sabanarika kamakuru gangsa tetek kaya butulawar pantriting turangga esti rekata ningkang twaja lelayu sabet Bagong edan. Sapa iki yen dadane eneng bintange murup sak tembok? Kowe
aktivis PPP. Ngawur. Giadet kaca. Dasar para nyonta. Ayo, mau kowe ora kandha-kandha langsung nyekel ndasku kok. Saiki kowe apa aku sing tekaning pati? Bagong wis siap. Gimer sirahmu. Gimer sirahmu. Gimer ki apa? Gimer ki duntir. Duntir rasane kata-kata sing angel. Penonton wis radong. Gimer ngono wae apa duntir, kok dipotel ngono. Mati dening aku. Pangga kayane kowe. Gatot kece, gatot kece. Kena pringgake becik. Nadyan kowe kudu tekaning pati saka tangane Gatotkaca, aku ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Aku tak matur karo Kyai Semar nek pancen aku kudu nampa pidana. Pidana apa bakal tak lakoni? Ayo nek pancen kowe digdaya, tangiya leganing atiku. Bagong aja meneng wae. Pindah kene oke semute kono. Wong edan. Kene weruh wong pindahe wedi. Ndekno gleleng ora. Asir aku duntir ya ora pedhot ana drate. Duntir ya awake melu mubeng. Duntir pucukane awake melu mesti mubeng. Tenan yakin. Ya elastis kok ya. Duntir ngono mburi mesti ngono. Nututi untirane. Asli kuwi. Ayo, ndi tunggale kae. Sapa sing ngewangi Ratu Ndarawati tetep tak anggap mungsuhe Bagong. Edian meguru anyar apa ya menungsane. Aku jedul saka njero bumi kok dhek ambles bumi apa rumangsane aku ora iso goleki wong iki. Ben tak gawe cethungane. Ngen mangkel aku. Wih lah edan malah medungul. Ayo. Ben kaya timbangan. Iya rumangsane apa ora iso goleki apa piye. Wis ben. Yo candak ora kowe. Iki ki nang ngeblek. Ya men. Iki ki ora nang nggon nganu porsi pentas. Wis ben. Ora. Wila, ngejak ning mburi kelir barang. Wayang kok rusuh. Area pentas ki mung nang kene iki. Kok rono barang dicekel. Salahe kok njengkelke ora. Anggepe kaya menangan wae sambles bumi padake. Ora kok iso ambles bumi sebabe lho digdaya Mas. Wong ngampo ora tau pamer. Ora tau umuk ora kaya sampean. Dume iso ambles bumi nanti ambles bumi. Tuku rokok ambles bumi. Apa kuwi jenenge wong pamer. Aku ki iso ambles bumi ora tau ambles bumi, aku ora tau pamer aku. Bagong bali ning Amarta. Emoh. Bali ning Amarta. Emoh. Kowe getak aku getak. Kowe ngantem aku ngantem. Kowe piye wae tak ladeni. Lho, wani haraku sing tak wedeni apamu? Dadal apa piye? Didu apa piye? Kasektenmu karo kasektenku. Sembur mlonyoh awakmu. Lho. Wah sembur.
Modar kowe ya. Apa kowe iso? Jajal apa piye? Iki idu dadi geni iki. Mula akeh wong njaluk iduku nggo nyumet rokok. Jajal apa piye? Ayo nek pancen kowe wak iso ngalahke Antarja. Ayo, aku undurna. Bela dalah. Lumuh diajeni keparat. Wani karo aku jajal kasektenku sembur mlonyo awakmu. Wah, mati aku kuat. Modar kowe. Idoni kowe. Cah gleleng kowe padake. Rumangsane aku ki wis digdaya kliwat saka ukuran lumrah kok. Rumangsane. Aja ora weruh kok. Bagong bengi iki ngerol tak andane. Nek ming mabure ngungkuli Garuda. Ambles bumi aku ya iso. Idoni langsung pacaku. Lodak modar ora kowe. Krasa panas awake. Ya, ya. Ratu Ndarawati. Kowe sing gawe masalah karo aku. Nendi paranmu? Iki merganing patimu kowe teng. Kok ora mabur ya? Bisa ya, mbok menawa iki wis entek bensine iki. Ya, Sinuwun Ndarawati. Kowe aja lunga wis gawe masalah karo aku. Aku ora iso mabur masalah. Tak goleki saka ndron bumi kowe. Oh, dukune wis metu. Metu ora omong-omong. Aku wegah nek ngono kuwi. So nek metu omong. Dadi aku paham. Oh, metu kok mak gleles. Meneng wae. Men ra mbayar, ora? Bagong tak ajar kowe nek lambemu kaya ngono ora. Aku le nulungi karo kowe nek wis entek mungsuhmu rak ya wis aku ning manjening awakmu terus-terusan aku ki wegah. Mambu. Karang seminggu rung bebuwange. Bosok nang kene. Jijik. Mulane aku nang jero awakmu kok sangseng. Karang ra iso e. Ra iso metu mbok. Semen luweh ora. Piye, Gong? Oh, nderek mawon kula kantun manut jenengan, Raden. Ning ngene iku nek kula bali tanpa pusaka dukani bapak. Pusaka apa? Tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Lah kowe butuh pusaka telu apa piye? Anu iya, anu nggih. Mburimu iki pusaka apa sawangan? Sampeyan ora guyon lho. Lho, aku ora guyon. Tenan apa piye? Tenan. Mburimu pusaka sing tok karepke wis ana. Wis melu karo kowe Bagong. Wah, jan gawe bombongan. Mbok ya omong nek tumbake madhep rono. Kecocok e. Asem kok. Nirak ora apa-apa to. Ora apa-apa cang gleleng e. Pas sabuk. Oh. Dadi kemencleng. Niki lho. Iya. Niki sing kaya tumbak, Tumbak Karawelang. sing kaya payung niki, Tunggul Naga. kok kaya payung jenazah. Hus. Iki payung pusaka ya. Ya ora ngono kuwi, ya wong tuwa. Karo wong tuwa nuthuk sirah nganggo guthik ora. Padake kirik. Sing kaya layang, Sing kaya layang kuwi pustaka Jamus Kelima Sada. ha iki kok katutan gir becak. Ngawur kuwi pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata Cakra. Oh, sing dodol stagen. Karak Cakra Soeharto. Iki senjata Cakra. Oh, senjata cakra. Wah, ayo edan. Niki pusakaning Sinuwun Ndarawati. Iya.
Kok melu kula? Sajake kuwi luwih seneng karo kowe mergo kowe pakartine bener. Wah, lah iki sing pamunahing Satru Sekti iki kaya ngene iki. Elok tenan. Waduh. Wah, gleleng ora. Kene ya ora apa-apa, ndekne oleh muni tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kena bathukku ya ora apa-apa kok. Pusaka kuwi nek ngenani wong apik ora bakal tumomo, ora iso ngrasake lara. Nek ngenani wong tumindak angkara mesti lara tekaning pati yen perlu remuk awake. Berarti kula wong apik. Mbok menawa ngono, wah jan nyenengke. Terus pusaka telu kuwi gawanen. Papat sisan gawanen sowan bapakmu Semar. Bapakmu sing bisa iso madhangi negara Ngamarta yoga nggih. Aku mengko tak nuturi karo Kang Garwaca Kakang Turjo, aku tak atur pemut karo kakangku lho sak lorone. Syukur nek gelem tak jak tekan Karangadempel, tak jake mlono iwang-iwang karo bapakmu. Ah, ngoten niku karep kula. Nom-noman niku sing trampil cukat dan trenggiling. Iya. Anu trengginas. Ya wis ngono mangkato bali ya. Nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta Arjuna wonten maring adhawu. Ora pati nduga ngono, ra kok ora kaya sagedagan iki. Natandrawati kok kalah Prabawa karo derajate Bagong. Kula piyambak mboten mangertos Koko Prabu. Ning aku tak nanting karo rasamu, parengipun. Upama aku prasaja karo Janaka, kira-kira piye? Babagan menapa? Ya Kyai Lurah Semar ing bakal kepengin dandani negara Ngamarta nggone ketaman pegebluk. Iki miturut saka petunging Natandrawati, Lurah Semar kuwi bakal ngendhake marang derajat karalindraning Natandrawati. Monggo aku ki wis sinampiran pakaryan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa meniku bebasan ngendika seklimah. Tindak semecak ora nate kantun tansah tetarenan kelanipun Kakang. Lah kok Semar nyula wetha cemongol-congol bakal kemetok-ketok nang ngersane Prabu Darmakusuma. Lajeng parang paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang jumbuh sarta ingkang tansah rumaja karo karepe Natandrawati mung Janaka. Nggih, lajeng parang paduka aku tak nyuwun sabiyantuning sapa wae ingkang bisa nulungi marang Kresna supaya iso njugarake Semar nggone bakal amangsah semedi dandani negara Ngamarta nggone ketaman pegebluk. Kula semanggaken Koko Prabu. Punapa mirah ingsun prihatin was pokung micil tudatan pokarya sengkang rinemekan Gusti. Eling-eling nembe kesasapan jiwa Candala watak angkara kamurkaning hawa nepsu nggih Natandrawati. Mila dina jagep semedi pengajap nyuwun palimarmaning Jawata. Dudu dewa kayangan Surala ingkang mudhun amung dandang mangure Iwang Pandya Betari Durga. Tobat ora kaya acak gedhagan iki Kresna napa, Nger?
Tata Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Pandya-Betari boten nginten bilih paduka ingkang merpeke dhateng jasad kula miwah kadang kula pun panengah Arjuna gawe geger asetran dan gondol mayit nggonmu mangsa semedi gawe gara-gara ning dandang mangure Kresna kowe duwe penjaluk apa nun sewu menapa menawi kula matur nusanipun Pandya-Betari sagah mitulungi dhateng jasad kula piye yen dewa mudhun ning jagat merpeki kalawan titah ingkang nyuwun pitulungan marang dewane yektine dewa bakal langsung pitulungan Kiai Semar anggenipun sampun wantun ngembari dhateng panguwasipun Natandrawati piyambakipun kepengin dandosi negari ing Ngamarta mongko mriku sampun dados pakaryan kula Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi Natandrawati kawon Prabawa kaliyan kula Semar. Mila kula mboten narimakaken Pandya-Betari tobat Kakang Semar ora pisan ora pindho. Mesti gawe cuwa atine wong sak pepadaning urip. Kresna kowe aja kuwatir. Upama kowe ora nrimakake Semar nggone bakal dandani negara ing Ngamarta. Mongko banjur kowe ngrusak nggone Kiai Semar mangsa semedi. Wujudmu Kresna kaya mengkono padha nyuraki marang kelakuaning Ratu Ndrawati. Lajeng keparengipun. Apa kira-kira kowe gelem yen to kowe tak dandani aja wujud Nata Ndrawati supaya luwih kepenak nggonmu bakal nyaketi karang kadempel. Menawi keparengipun Pandya-Betari kados ngaten kula kantun nderek maros dagep ndak sunake marang ngersaning panguwasaning Sang Hyang Jatimurti muga-muga diudaneni apa dadi penjaluk ing Bendari Durgaya Kresna. Saking ciptanipun Pandya-Betari kula saling wujud dados wujuding yaksa. Iya pancen mengkono. Lajeng kadang kula Janaka menika kados pundi? Kresna karo Janaka ora bakal bisa dipisahake. Nang endi ana Kresna ing kono bakal ana Janaka. Upama wujuding geni lan urupe upama wujuding kembang lan sarine. Inggih. Arjuna wonten maring adawu. Mara kowe uga tak dandani ora beda karo kadangmu tuwa ing Ndrawati. Megengon apa sawetara ya ngger muga-muga kelakon penjangkaning Pandya-Betari Durga nggone dandani walan kowe ya Janaka. Macan kalawan napa wujuding buta. Kanthi cara mengkene nggonmu bakal bebeda karo Kyai Semar nggone bakal mbangun negara ing Ngamarta. Sarta ndandani negara Ngamarta ora bakal kawistara. Nun inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pandya-Betari. Pandya-Betari nyuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mangkata aja kuwatir budalmu bakal dirit para berkasaan baju barat.
Jem setan mriprayangan ya Kresna. Nun ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.